Spesial buat semuanya. USPR Candunya Indonesia. Selamat datang buat para tamu undangan. Selamat menikmati hidangan yang tersaji. Sapendino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecu. Emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapuntene saestu. Yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumalang ana dina liyane. Bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku luntur sayang ora bakal ilang senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancanine saben dino. Bareng-bareng SPR Music. Cintaku mbok yo sampun lenesu. Ora susah nganggo mecu. Emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapuntene saestu. Yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumalang ana dina liyane. Bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur sayang, ora bakal ilang senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun
nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal ilang senajan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dino duh sayang ngapuntene saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal ilang senajan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono kancanine saben dino ora mungkin mendua matur suwun sampun ono kancanine saben dino. Oke.